pamintaku nimasito son 1500 murah meriah suarane jos ning siji ra kena diutang ya ora diutang ya sing teko gur kuwine tok kok gur nganggo mic on lah iya atut runtut tansah reruntungan rambutmu gaul jos kaya topi wingi ras pantes topi ngono lho ora iki ponak aku nduk iki anake kancaku oh iya ta ing sarino sawa ngine datan kinggen sarambut lamun adoh caket ing yen cedhak tansah mulat sido asih pemase wi digantino piye to Jake njek dipolo asine. Lah bawa ning ngene iki bawa sing sakral, Nduk. oh Dadi niki nek temanten lagi nedeng-nedengi andum katresnan iki bawa ning ngene iki. Tidak bisa digantikan. lah asih terus kok Ya. Pindo asih. Pindo mimi haminduno. Ayo bareng nimas anadabi wajib situasi langgam ingkang jumbuh katur kunjuk temanten sekalian monggo. aku kang setiasa tuh nekian nganti
lestari Gianto berkae ngendi kampung tat janjine yo ngono. Nah, halo. Aja ngono. Wong ayu. dalem nang Tondo tresnaku marang siramu ibarat gunung sing kene tak gegem. izin Banyu segara bakal tak ombe sak cegukan. Ning ra dadi ngopo mergane aku ra ana liya wanita sing tak tresnani marang siramu ayu. saesti Kang Nes Insyaallah. aku nek iso Lah kowe enek kancane bojoku lho ngapun. Dilaporke. aku kan sedot satu letihan nganti Ngono iya ngono. Iya. Iya. Aja ngono. Wong kowe sing ora marai. Ha oi ha oi. Iya. Yeah. Para kanca kaula muda Karang Taruna. Nggih. Tunas karya makarya nduk. Ya. Tamunipun alhamdulillah aku krungu bisik-bisik saka mburi menyediakan gelas 3.700. Iya. Ini karek loro. Lu nyandi kuwi. Jadi suguhi tamu, mriko kebak, mertandake berkah barokai teman-teman sekalian, muga-muga tansah Sik. sumulunduru rezekine teman-teman sekalian. Amin. Karek loro jatahmu kabeh wingko. Melampah tepi datan lesu. Piyayi Gimbol, piyayi budaya nduk. Nggih. Iki engko nek kon nyumbang lagu rong dina ora rampung. Kabeh pinter nembang, pinter bawa. Nggih, Ya, mboten mungkin nyuwun maido berkahe niki. perwakilan mawon nggih. Nggih, mungkin perwakilan Pak nggih pun persiapke. Aku kabeh pinter kok, seragenan pinter, bawa pinter. Iya. Engko nyumbang lagu 3 hari 3 malam. Kita nggak bisa begini. Mugianto berkahe widi. Ha oi, ha oi, ha oi. Kampung tat sarita. Ngono. Ha oi. Salalala. Oh, ha
Allah. Ah, ah. Ya Sri Intan Maribora, Dalem rasa tresnaku panang siramu kowe bakal tak boyong yang pasanggrahan.